kerto wening jroning kendi saloko mangkono wis kaparengaken pinunjukan ning temanten kekalih duyek tidadya sasmita kekudakan para ibu mring berkatu. Selamat datang seluruh di channel saya, Purpo Sasongko. Welcome back to my channel. Tetap tersenyum karena senyum adalah pintu menuju bahagia. Kita di Ponorogo dan ini kebetulan kita ada job ngantenan lagi ya. Hari-hari kita selalu gini. Dan ini saya coba dokumentasikan upacara ngunduh mantu ala-ala pedesaan ya. Ala pedesaan di Ponorogo ya, tidak sebegitu komplit sebagaimana mestinya, tapi insya Allah ini sudah cukup mewakili lah. Like, comment, subscribe dan share agar makin berkembang. Salam. Narbuka wiwaraning mulya nenggih wong bagus kelawan wong ayu temanten sarimbit wahyu uja prawira aninda miftahu munawaroh kabeh orang ibu tan kantung para kadang pendek pangomjong temanten sarimbit lon-lonan kawuryan miyak warana biya manjing madyaning sasana wisuda tama jemangkah humiring kang puji sesanti sedaya kagunan kunjuk mring ngarsaning Gusti wilujeng rawuh temanten kekalih wahyu uja prawira aninda miftahul munawar jawab asto kalian romo soho ibu serupa nalongso temanten sarimbit hanggung meminta sih paling marmo saking romo soho ibu mugion dani romangun bebrayan mitak doklun kekudangan terto wening jeruning kendi saloko mangkono uskapari angakan pinul punju aning temanten kekali tuyuk tidak diosas mito kekudangan oromo ibu mering temanten kekali jeruning mangkun bebrayan lestaryoli nambaran weningin jempo weningin ngeroso menepeng kalbu budi tuwin karoso wilujeng ngerawuh di kunjuk popo sukyono ibu siti kolipah cukup kali sopo ngerogol sahum ponorogo segedi-segedi kemauan bapak
wonten bingke sindur hinayak majeng idul mas majeng idul bapak majeng idul nah radingitan sekedih pak nengah pak nah ngeten saking lebet ya pak, astane saking lebet kersane sekitar jadi penyepeng sindo. Moga pun dari akan melampah sindur binayak siningepan sindur wujud yang morikan warna no sinulang benang warna seto sinepat sindur manten piwulangnya wanya yang bebenera dasar jejak yang ngatin putih tidak dioprakon joka lamun gusti nitah king jagat padang sarwo sajudo ono padang ono peteng ono rino ono wengi bebasan geni kelawan urupe yang terkembang kelawan sarine lononan jemangkah nuk wiromo tangkara sondung kaprapenyung yang kang tinuju seblak sampura panjak kurongko doyo doyo jemangkah minggah ing pepanggungan dua di kanan dua di kiri nggih Mbak Domas menawi sampun pratitis lenggeng temanten kekalih ibu juru paes kepareng romo ibu temanten nenggih Bapak Misni Sutarbo ibu Sri Nuryati kadirakin mandap saking pepanggungan hamapak arawing kadang pisan sekalian moga ibu bapak mapak pisan langgung rumiye jinaweling semudin ibu juru pas orang mau ibu temanten kekalih lon-lonan mandap saking pepanggungan daya-daya sama pak arawing kadang pisan sekalian nenggi bopo sugiono ibu Siti Kolipah jawat asto ibu bapak gantosan jawat asto kabyo kawur yang samyor rangkulan mangkono dupi wos handung kap reka wilu jengan ninggul warga kekalih lon-lonan kadang bisa kadirakan minggah yang pepanggungan lenggah yang tawing kiring yang temanten wondene romo ibu temanten kakung tumunten gil lenggah praktis wonten kanan yang temanten upacara kerobongan sawi garso kalampan nenggih tedak sungkem kunjuk romo ibu tan kantun kinaryo palutup dahar kelimah temanten dulangkan sambet ketawang laras moyo bilih kepareng katanggulo samudra budaya jumeneng saking palenggan wong bagus wahyu uja prawira aninda miftahul munawar juwo ngagumani rawung bagus temanten jalu ditaruh kursi mbak oke ibu nasta ibu juru pas astani gandengan mas wahyu mbak aninda geolon-lonan jumangkah nuk wiromo rebepe-rebepe kaya soto manggih romo mari kelu ngaras podo pepadan ning romo ibu nganti kaya konjem konjemo perkawa mukane
ngasta wonten pundak kiring ibu usaha bapak. Cium pipi kanan kiri Mas Wahyu, Mbak Aninda, kalian ibu bapak. Mas Wahyu sungkem bapak, Mbak Aninda sungkem ibu. Gilir gumanti deniro ngaras podo padaning rama ibu. Nora tegesa nyembah marang sang padaning titah mung dadya sasmita. Wahyu Puja Prawira Wong Ayu Aninda Miftahul Munawaroh Jati Jati Ning Titah Pinilih Jalma Utami Engkang Sampun Duka Parang Sangkan Paraning Dumadi Mula Bukane Bisa Tumitahe Ngalam Padjang Ya Mung Rama Saha Ibu Kang Kinarya Lantaran Kalajengaken dibantu berdiri Mas Wahyu. Akan sungkem datang romo ibu grogo. Kedap kesemakan pandu lu romo ibu mula teman ten kekali angrung kepi pepadanya sarwiha tetawang waspo. Tambuh tambuh sotaneng gali hanggin dong jaswi geno. Romo ibu mulak temanten kekali anggur kepi pepadamnya sarwiha tetawang waspo encep to doyo doyo keparang arso paring pitutur luhur kinarnya sangu gegembolaning temanten kekali haranging bawaning raus bombong birak birawaning wardoyo wijiling sabda mungkan dekmat yaning tenggak jiling lisan dogir anakku manten sakloron Wahyu Puja Prawira Aninda Miftahul Munawaroh ya ing dina iki sira wis ninggalake mangsa muda teges wiwit dina iki sira wis kumapa alaming mrih madya umo kaki jroning mangkon bebrayan aja kong siwani tindak no panca dharma bekti wilangane kang sepisan manembah marang Gusti kang murbeng dumadi angka loro bekti marang romo ibu kang kinarya lantaran sira tumitah ing alam padhang angka telu bekti marang marotuwa sakloron kang wis paring swarga nikmating rasa angka papat bekti marang guru kang wis paring colok padhang ing ilmu dene kang angka lima sironggar putraku kudu siaga netepi marang pernataning negara lumaku lan pomo kang jroning mangun bebrayan kebak ing pengati-ati sugi rasa prayetna nyotorong perkara iku mono kang bisa nuntun sira sakloro nanjok marang marganing kautaman anggayu jati ning kamulyan jangkeping kang tedhak sungkem wong ayu Aninda Miftahul Munawaroh angrung keping pepadanya wong bagus Wahyu Puja Prawira hanggung maternya jroning raos wong ayu temanten putri marang arso matur mring temanten jalu ananging ginawa raos wijiling atur amung kandhek madyaning tenggak kang weruyan waspa kang dalewer saka pojok ing netra imbane kaya tangkis dadal kerisnya dipakai lagi.
alon-alon sambil ngelirik kamera Mas Wahyu, Mbak Aninda. Aku sing difoto masuk gegere. Nah. Kalajengaken lenggah malih. Langsung dar limah ibu juru pes nggih. Mboten ngagem kacar kujur, gandeng sampun sepasaran. Kang Rinaket teman.